Duh wong ayu pepujaning ati. Iki seneng Thomas nek awon penyanyi ngene iki. Ora patek. Hah? Timbang ning omah kae lho, Mas. Alah. Penyanyi ayu ni mung nek dandan nek omah ya kaya kumpuman anduk e kok. Asline ya ayu lho, dembik mau ning pondokanmu ya dilem ayu lho. Dilem ayu piye? Karo Mbak Sri to? Hooh. Heeh. Oh. Lah Mbak Indri lho malah sik kaya bocah nek ra dandan. Heeh, cah edan. Rumah kok ra trimo. Kaya ngene wong nandang asmara apa mung awakku dhewe duh dewa camata kok iki ibot lho Mas. Kono penak ndudul sing ngong sing. Lah kerek ikine diintil-intile dingene kok. Sing ngongkai telak iki sing kangelan. Besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Upama no iku nah kodho tanpa perahu sasat cara ing jolotri nyidam pentol nyidam sari ya nyidam sari mau nyidam pentol sari nyidam sari as moro kono nduk caturke langgame para tamu kadang pramulati ngaturaken sugata dharan ugi unjukan katur para tamu semoga pun rahapikan diskeco kanthi martu-marti kaning panggali sinambi nglaras panglipur sang kuryang woyo-woyo langgame apa cayu mau lho Mas, idam sari. Iya, idam sari. Apa Mas lera masakar hati aku kumbang idam sari. Oh,
lambat oh alah alah ing apa lho. Cedak iki lho Mas kipas gedhe iki. Syukur tenan ndak awake dhewe iki. Karo Pak Lasiman Ibu Senem, Senen. Ibu Senen. Senem. Ibu Senen kok senem piye? Padake senem. Senem kesegaran jasmane apa? Ibu Senen kok. Pripun? Kan berani anggo awake dhewe bersyukur tenan. Alhamdulillah. Sasi suro enek piyai nanggap kok prawe seneng. Gandani to Mas. Iki iso mensejahterakan hidup kami 3 hari ke depan lho Bu, tenan iki. Ngono to Mas. Lumayan ku cicilan-cicilan mendring ya iso kecicil sithik. Iki anu duwe cicilan to Mas. Hobi. Garek iki duwe cicilan. Mendring iki operasi iki kesejahteraan koperasi harus ditingkatkan. Ngisini-sini garek larang kok duwe utang iki. Oh, hobi wong urung lunas wae tak anyarke kok piye to iki. Hobi. Iki ora ngono ra temonjo ya Mas. Monjo. Limbang nguripi sapa-sapa ora. Apa to Mas? Enak-enak sing duwe mendring. Sapa? Tukang syuting. Mek syutinge kan sik mendring iki. Yo ora apa-apa. Kene. Wah, tamune. Wah. Bingung to kowe. Memanjang iki Mas Rono karo Rono ki piye iki? Iya. Kaya tamumu ndek iki kowe ndek gawe. Iya. Piyai kene niti mobil kabeh. Tamune parkire mobil teko kono. Ora mung mobil, Nduk. Lha apa? Helikopter wis iso parkir neng kene lho, Nduk. Endi to, Mas? Iki neng Sor TV iki. Nggone bocah iki. Nggo parkir helik. Rene. Ben saya caket saja. Ono ki digandeng apa piye ngono lho. Wah, bukan mohrim sepurane, ya. Ngene lah. Wis ayo nek no maksa kaya sirku ora gelem malah kowe maksa. Kene ketok piye? Foto sik, Mas. Foto niki napa garenge, Pak? Foto napa video Pak? Kok garenge ra ketok kok kamerane sing rusak Pak. Wedake wis putih ngono padahal. Nggih. Nalikane ra ing dalu atiku lam-laman sira sedulur kata wala sehat kok alhamdulillah kecangin gak ikut sing ayo sing rukun apa selera masakar malah di aku kumbangin
adik iki kok sing diperiksani kok nggon udel mudun ki enten apa? Enten apa? Mosok ya udel ki lho Mas. Iki lho kembang iki lho Mas. Ora wong sing diperiksani ki ngene wae. Apa nggih to Pak? Enten bab napa udel mudun? Apa udel iki lho? Anu niki to, niki to Pak. Sik to. Sing diperiksani kembange apa oyote? Mas, jare irung iki to. Irung kok neng kono. Ije, mbok menawi ngersakne lagu menapa, Mbak Kakung? Mengke, mengke, mengke derek nembang. Biasane lak ngono lho. Mengke derek nembang, kok caosi wanci. Nggih, nggih. Brengose, Nduk. Ya Allah, ya Allah. Putih. Tak dongake awet gagah, awet sehat. Ampunten, anu Bapak sinten? Pak Marijo. Pak Marijo. Okay. Pak Marijo, Bu. Nggih, pacare iki kok. Pak Marijo. Dadi ndek ben iki cilikane iki mung step panas, step panas, step. Terus terus karo mboke diwalik jenenge Marijo. Wis ngono. Wah, pinter jebule Mas sampeyan. Pas ki to. Heeh. Asline lak Jo Mari. Terus terus step panas terus diwalik jenenge dadi Marijo. Mari sayahene. Kaya anakku sing mbak kae. Sing barep piye, Mas? Jenenge Jumali. Jumali. Ya panas step watuk step anger panas step. Terus ngendikane mbae jenenge kon Malik ya tak walik. Terus diwalik. Jumali tak walik dadi Limaju. Lah terus piye mari ta? Mari ya gur mlakune ngene wong maju kok, Nduk. Jenenge. Bae nganti kaget iki lho. Kaget wong kenal kok ora kaget piye. Limaju. Nggih, mengke kula aturi nembang mengke, Mbah. Kayak penyanyine ben rampung sik anak lanang di Arga ya ben nyanyi nembang. Maju rono. Apa sampean ketoke arep karo Mbah Marijo dada sik to. Salim sik sipun akhlakul karimah dinggo. Nah. Marijo. Dadah Mbah Marijo. Muah. Atuh. Enak. Lah bareng emah ngono kuwi bareng isep rokok emah mak bul. Oh sing sedep ya ngono kuwi. Nalika nirang dalu yuk mangga tutuke. Nalika ni Ana Cayu wis ngrencangi para tamu, nglipur para tamu kanthi nembangke langgam Jawi. Matur suwun. Apa ke mau jeneng langgam Nyidam Sari sesarengan campur sari ringkes luwes Sangkuriang Woyo-woyo mugi damel suka lan rono sedaya ingkang sami rawuh saged kinarya jampi sayah cagak lenggah ngenya sami pareng estreni tasyakuran wonten kalenggan siang punika.